Jadi kasus nang lingkungan kampus sing kudune aman dan nyaman nggo para mahasiswa dan mahasiswine belajar iku ya. Ki terjadi nang sebuah kampus nang Riau. Ki pelaku inisiale R, korban inisiale FA. Bener-bener kejadiannya aduh bener-bener ya ngeri iku ndelengnane. Cuma gara-gara ditolak cintane ngerasa di ghosting gue sing lanang ngerasane ki di ghosting nang sing wedon. Ngasih nekat nggo si FA kie nang lingkungan kampus. Ngeri banget ya bisa-bisanya nekat ngasih kayak gue loh. Aduh, memang sih ya, kena sing secara apa nang berita-berita ke sing wedon ke ternyata dua pacar ya kayak wis dua pacar, tapi sing wai harapan aring si pelaku kie. Cuman ya wis lah ya, memang katakan sing wedon ke ngeghosting itu tukang PHP, memberi harapan palsu aring wong lanang kie maring si pelaku. Kan ya wis ger ditinggal nang apa sih kayak orang namanya donan lihat temen segitunya kah itu kecintaan orang namanya wedon liya padan tulung dijembreng matane melu take me out kena melu ala take me out ketuan lah ya melu single inferno kayak langkah wong wedon liya temen kayak gue tegel-tegele kancane dewek ya notabene anaknya wong gue